Wow. Geninya bocah iki. Kok dengaran? Banyak-banyak apa loh? Dengar kurang tahu tak kayak rokok ya. Kok malah penarasan aku. Tak gendeng. Ngek. Nyapo? Ora lho, kowe iki nyapo? Sedih ha ngono. Sedih nyapo? Nyapo enak opo? Kakek masalah aku. Bener masalahnya tak gawe dhewe. Bener aku sing keliru kabeh. Ya padha to. Aku ya kelingan wong omah. Orang iso gawe seneng. So kuwi malah nyusahne lho. Malah kok men. Ya panggah padha. Beh. Iki kan masalah padha to. Kae iso golek masalah liya to. Lah yo. Mesti to. Kowe iki lho kok panggah goblok to. Wong ak dhewe iki lho wong siji dadi loro. Ya masalah jelas padha to. Lah yo. Kok mesti to? Terus ngene iki piye ngene? Lah yo. Piye yo? Beh. Aku iki takon cuk. Kok malah dengan takon? Tapi aku kangen nih, men. Ya podo to. Beh, iki ketemu jawaban podo-podoe. Ra iso golek jawaban liya to. Ora. Oh, mesti to. Lah piye? Adewe kudu trimo kontraksine. Kontraksi matamu. Lah apa? Konsekuensi cowok. Ya kuwi sing tak maksud. Pada nobat ae. Lah yo. Beh, dancuk gegeti ya. Lali aku. Jenenge nyapa to? Kowe tuku sabun. Lali aku. Oh alah, aduh kan tuku sabun aja get-geti wong lho iki. Ya sorry to bos. Ngono kok marah-marah. Ya, tak tuku sabun jauh. Men. Nyapo? Rokok dulu dong. Ora duwe. Lah nek botol lho, gelem jejel cangkemmu. Oh, alah, kok mesti to?